aku sing tuwa sing akeh lupute ya Nok. Apa neh aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Aku ndak punya salah. Oh iya. Cup. Sini sungkem sini. Hei. Bapak jahat. Enggak asik. Iya kok gak asik ya. Wes salim bapake wes sungkem wes. Ibu. Ket biyen ora nek perubahane. Ayo, sampean iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu ya. Ya karo betul lho. Lah kae anake, lah kae lho. Aku bapak sik. Bapak. Dik Niken anak. Mas Gareng ibu. Nganggo kutung. Oh, pakai jilbab. Jilbab apa? Yo. Selesai. Jilbaban sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah simmer. Tahun 2024 simmer. Iya. Tahu gak simmer. Aku ndak ingin. Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Baunya badek toh rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Itu maksudnya itu. Ayo. Itu itu ya. Ada ujungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, dah Jan. Ideh ayune. Ya mau kabar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, gampet-ampet. gratis ongkir. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo dah aja. Ya Allah. Gajiane lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarnen. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek Niken. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo Rita lek gelem jajal to sebulan golek ngono wae pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi ku ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Tuduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Iki. Buah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis teko. Lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone tolong. Kene Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Aku dadi anake. Toprak gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong nek kok. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minta izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Ning bapak sik. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga.
Iso malah nyedake wong tuwa. Dora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya to, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Kok malah curhat ning. Ora iki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya, Kan aku iya. udah punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak jahat. Nggak asik. Iya, kok gak asik ya. Wes salim bapake wes sungkem wes. Loh kok nggak dicium? Lho kok Kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Nah, saiki genti Ibu. Ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane Ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem semua. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokan kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi Oh, anu iya, wis iya, nyerah. iya, Salim sih. Ibu. Oke. Nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ndek salah Mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah, Ya. nangis. Rupane lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi. Wis gah. Gah. Ngapa itu? Aku mau nang ngene iki dadi gue. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. nak jadi apa? Aku dadi Aku anak. sama anak. Iki bapak Ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku. Bapak. Aku Sama- anak sih ya. sama. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, Telan sih. Aku anak karo Ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gedung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalam anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite Bapak malah Bapak Bapak nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu wi Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora belas Bu, belas ora disangoni THR belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Belas. Kok tangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Mikan Salindrek. Lah urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek ra Ki? we ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh. Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek aku tak utal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jene kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Hei.
Wes piye? Ganti peran Aku gak aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone Kowe dadi anak. wah aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangone. Sapira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah dhewe bapak ibu. Nah. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Oh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung Oh. anake dhewe. Anake nyapa to nyapa ora apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Saya menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo kowe. Turun lho. Lho lah kae anake, lah kae lho. Tunggal karya angga yoga sayang madya lampa seplah masih masetla engkayo
Sutya Mirah Widuri Mustika memanik sumorot netramu wong ayu lir barleyan sembodo sariramu lenjang wijang penjuluking pranaja ketutup pinjung jarikmu sida muktiya kelawan pun Kakang Banowati tinata rasaku tak sarehke kuwate mung sedhela lelewamu lan manising esemu mung gawa atiku nglambrang marang gedhening pangarep-arep enggalo teka dina tinamtu tumapaking dhaupku Banowati Sang Hyang Surya wiwit jumedhul saka ing brang wetan tansah nyunari mekaring kembang-kembang ingkang ngumbara sinebar ambune ngambar gandane wangi mega putih hamayungi endahing taman Ngastina saya nambahi gregeting brangta bengonging wuyung Sang Jaka Pitana ya risang Kurupati Nalendra muda kang nedeng kagilut asmara mring citrane Sang Dyah Ayu Banowati raja putri ing Mandaraka nyata wewayangan ayune Sang Dewi Banowati kaya meh sampurna sayekti datan bisa lunga saka pengangen-angene Sang Jaka Pitana dasare Sang Jaka Pitana dadi ratu muda kang durung palakrama ratu muda yuswa 35 kang durung palakrama sadroning batin lamun bisa gandeng Dyah Banowati ingkang minangka dados putri mustikaning Mandaraka Sang Jaka Pitana bisa saya kuncara nggih dados Nalendra mimpin negara Ngastina wau ta kocap kumlebat wewayangane panengah Pandhawa Sang Permadi Banowati nadyan silih bapa biung kaki sedulur nyang sana kalamun muruk tan becik nora pantas yen den
Banwati. Mijil langenira sang nar pati lampah hiro
ginarabek badaya yuwarna nira Rama Guru Durna rawuh paduka wonten setinggil negara Ngastina dereng dangu keparenga kang putra ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa paduka mugi kunjuk wonten sahandap cenila paduka Bapa Guru Durna. Lole sumulane sumurate emprit gantil buntute omah joglo hawela. Inggih Nger, anak Prabu mawantu-wantu anggen kula nampi sih pana kraminipun anak Prabu Jaka Pitana. Sembah bekti paduka kula tampi tangan kalih kula kalungaken wonten jangga lumebering pranaja rumeketing wardaya andadosaken cahya murcaya. Kosok wangsulipun Nger, pangestu tining pun bapa mugi katura wonten ngarsanipun anak Prabu Jaka Pitana. Bapa Guru, dahat kula tampi tangan kula kalih mugi ndadosna jimat paribeh. Sumangga kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah Bapa Guru Durna. Inggih Nger, inggih. Kula kinten boten kirang sekecok anggenipun pun bapa ngadhep ngabyantara. Namung kemawon, Nger, namung kemawon. Sareng kula dumugi wonten sitinggil negari Ngastina mriki, rumaos slendra ingkang dados manah kawula. Dupi ngawuningani anak Prabu Jaka Pitana. Nitik saking lekering wadana, jaiting netra kang sarta tepunging wimba. Sajak paduka anak Angger Jaka Pitana nembe menggalih gembolaning rasa ingkang kineker. Sumangga Nger, kula aturi ambabar pangandika. Mbok menawipun bapa ing Sokalima saged caos kali damar murih padanging lelampahan negari Ngastina menika, keng bapa namung arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentas sabdanipun anak Angger Jaka Pitana. Hanjarah Kang Puspita Harum
kasiliring samirana mre Sekar kadung ngas gandanya maweh raras renaning driya Pranyata leres dawuh pangandikanipun Bapa Guru Durna. Menawi ing dinten sakmangke raos kula nembe peteng dedet lelimengan. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Punapa ingkang dadosaken daruna, Nggir? Ing atasipun paduka menika Nalendra Gong Binetara, ber bondo ya ber bandu. Bapa Durna. Bebasan ripalungguhan sakmangke. Jaka Pitana sampun jeleh gesang. Sampun boten kepengin nyawang soroting srengenge. Cetha menawi gesang kula linimputan dening raos lingsem. Wadah tiyang sami mastani menawi dadi ratu dadi pimpinan ingkang sugih bondo sugih bandu mujudaken kawibawan ingkang ngremenaken. Nanging nyatanipun tumrap Jaka Pitana sedaya kala wau malah ndadosaken pasiksan ingkang langgeng. Leripun kados pundi, Nggir? Bapa kapitang sampun kaping 3 menika. Anggen kula badhe nambutaken silaning akrami. Setunggal nalika jaman lakon Gandamana sayembara. Kula gagar wigar tanpa karya boten saged rabi, boten saged palakrama kalian Yayi Dewi Drupadi. Boten ngemungaken gagar, boten ngemungaken wigar. Nanging mawa panebus raos wirang ingkang tanpa winates dipun esi-esi saliring para Nalendra rumaos nandes balung sungsum anggen kula gething kalian kawontenan jagat menika. Kaping kalih nalika jaman kula kepengin dedaupan kalian Yayi Dewi Erawati. Saben badhe nandukaken silaning akrami mesti mawa raos wirang. Kaping 3 nalika jaman kula kepengin palakrama kalian Yayi Surti kanthi inggih mekaten merucut lan luput menapa ingkang dados panggantaning Jaka Pitana. Waduh
Bapa Guru Durna. Kula sampun rumaos boten betah kula gesang wonten jagat menika Bapa. Permara reh mangos wamya ngambreng kadikaronaning kaswahasih ning marga Hamalakung. Are sang gandha mastrat maja leng-leng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus hamara wayah hanto. Mangke riyen anak Prabu, mangke riyen. Saengetipun pun bapa maksih wonten taleripun katresnan ing antarane Yayi Prabu Salyapati anggenipun dahat tresna marang jengandika anak Prabu Jaka Pitana. Janjinipun prasetyanipun Yayi Prabu Salyapati badhe ngaturaken putranipun wadon ingkang nama Dewi Banawati wonten ngarsa paduka anak angger Jaka Pitana. Malah kepara paduka sampun utusan Yayi Patih Harya Sengkuni supados kirim layang utawi nawala panglamar. Dasaripun sampun dipun tampi kalian negari Mandaraka. Nanging kenging menapa paduka kok mboten lega, malah gelo, mboten bungah, malah kepara susah. Menika nalaripun kados pundi, Nger? Bapa. Inggih jalaran panglamar kula dipun tampa. Panglamare Jaka Pitana dipun tampi. Raos sing manah kula malah kepengin nganyut tuwuh lampus diri. Menawi wonten segara Jaka Pitana badhe ambyur wonten madyaning segara kala wau Bapa. Leripun kados pundi, Nger? Bapa. Mokal menawi Bapa Guru mboten sumerap panglamaripun Jaka Pitana pancen dipun tampi nanging dipun tampinipun panglamar kula kepara raos kula malah sangsaya ajrih awit sejatosipun Yayi Dewi Banawati menika sampun nandukaken raos katresnan kalian panengah Pandhawa pun Yayi Permadi. Mongko nyatanipun Yayi Permadi inggih nanggapi katresnanipun Yayi Dewi Banawati. Menapa malih Yayi Dewi Banawati ngedalaken punagi utawi syarat Jaka Pitana kelakon rabi karo Banawati menawi ingkang maesi temanten menika wujudipun satriya bagus ingkang tanpa cacat. Punika cetha ngeglo kang tanpa warana ingkang dipun kersakaken Banawati boten sanes kejawi namung si Permadi. Apa ana tinane wong dadi manten kok sing maesi manten wadon, wong dadi manten kok sing maesi manten wedok kok gendakane lawas. Kula tingali menika mujudaken sandi upaya ingkang menawi kula lajengaken tartamtu badhe hambabar wirang ingkang saklangkungaken. Menawi bab bondo, menawi bab bandu,
menawi bab kesugihan, bab derajat lan pangkat kula mboten badhe kalah kalian Permadi. Nanging menawi bab satunggiling wanita kula kinten wanita pundi kemawon. Wanita pundi kemawon menawi kapurih milih antarane kula lan Permadi, mongko kok wanita wau milih Jaka Pitana, tegesipun jagat sampun badhe jemblong bawa. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kahanin ing lir-lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tam tulusa mengko sang Dyahutama Wela dalah duh anak Prabu pramila mawali-wali dawuh pangandikanipun Bapa suwawiya kula aturi gegladen goleki tapake kuntul nglayang miwah gali kangkung nggih. Saengga paduka saged gagapi bilih sejatine boten dangu malih paduka badhe pikantuk ganjaraning zat ingkang murbeng dumadi. Mengko dhisik Kakang Durna aku tak melu matur. Gandeng Sengkuni ning negara Ngastina kene iki dadi kesete ratu. Yen nganti ana apa-apane sinuwun sing nambani dhisik dhewe iki patihe. Sing wis-wis ki ya ngono. Wis pirang-pirang paranormal iki isane nggur ngeyem-ngeyemi ati tok. Malah aku nate kon golek wong tuwek malah ketemune karo bocah enom. Lagi banter-bantere mikir babakan asmara kula mboten maido. Sengkuni ya tau dadi cah nom, Sengkuni ya tau dadi taruna muda. Sengkuni biyen ki ya ngono. Aku biyen ki nek sinden anyaran lek ku dembung tak apik-apike. Ning elek kuwi biyen aku rawani nembung. Anak Prabu, Bapa Durna kados pundi? Sedaya dawuh pangandika paduka samendang datang karempit, pranyata sedaya leres, pranyata sedaya mboten lepat. Mboten wonten ingkang lepat kok, Ngger. Babakan anak Prabu Duryudana badhe rabi kaping 3. Kok gagal menawi miturut paduka gagar, wigar, mbabar wirang. Nanging tumrapipun pun bapa punika salah satunggiling kodrating pangeran. Putri ketiga kala wau pinesti sanes jatuh kramining anak Prabu Kurupati. Inggih bapa. Lajeng cara pundi ingkang kedah kula tempuh supados Kurupati boten kalah kalian Permadi. Anggenipun badhe jatuh krama mesti kaning Mandaraka Pundyah Banawati. Ngger Permadi niku
putra siswanipun Begawan Durna ingkang dahak kula tresnani. Tresna kula dhateng Permadi menika lair terusing batin, ngaten. Permadi menika putra siswa kula ingkang mangertos dhateng kasusilaning batos. Senadyan Permadi remen dhateng kawiryan, senadyan Permadi remen dhateng derajat pangkat, senadyan Permadi ugi mboten endo remen kalian sipating wanita, nanging Durna mangertos nggih. Menapa ingkang langkung dipun remeni kalian Permadi? Ingkang langkung dipun remeni kalian Permadi menika menapa, Bapak? Ingkang saklangkung dipun remeni kalian Permadi nuwun inggih tumindak dharma ingkang saged ngentas panandhangipun padha padane umate Gusti. Kanthi awawaton sepi ing pamrih rame ing gawe. Dados paduka kantun ngutus dhateng Keng Paman Patih Harya Sengkuni. Nangisi dhateng Permadi, sambat dhateng Permadi. Supados ndhaupaken utawi mala kramakaken anak Prabu Kurupati pikantuk Dewi Banowati. Kula pitados Durna percaya senadyan katresnane Permadi dhateng Banowati manjing balung sungsum, nanging kanthi gelaring dharma ingkang saged ngangkat kamulyaning Permadi, kula kinten Permadi mboten badhe selak nggih. Manganjur laguning angin kukur agraning harga guruh gurnita kagiri-giri waduh Bapa Guru pangayoman kula ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami. Rumaos padhang tetrawangan raosing manah kula. Lajeng menika kados pundi Bapa Durna? Suwawi kula aturi utusan dhateng Keng Paman Rekyana Patih Harya Sengkuni. Ngupadi baya wonten pundi papan dunungipun panengah Pandhawa pun Permadi. Paman Harya nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh nggih. Tanpa lidah sinambung banyu tinalang sira wis midhanget dhewe. Dawuh pangandikane Bapa Durna, mulane aja wedi kangelan. Golek ana papan dununge Yayi Permadi tumuli kantinen tumuju ana ing negara Ngastina kene. Nuwun inggih dhateng sendika anak angger. Kalilan Keng Paman nyuwun idi pangestu supados saged kasembadan menapa ingkang dados sedya kang sarta gegayuhan paduka anak Prabu Jaka Pitana. Dadi ador-ador miturut anut sumarah mring Gusti. Anut sumarah mring Gusti dene sidi mangutama panindak ing praja adil Yayi Kartomarmo
kula wonten pangandika ingkang adhawuh njeng Koko Prabu. Ngiras padha bubarna kang padha gantung laku. Panjenenganing sun tumuli kundur anggenaton. Nuwun inggih, mboten langkung kepareng madal pasilan Koko Prabu. Gandanya sekar kehadung. Kuping kembang
tumawur mangawawur-wurahan tengaraning juhurit gong maguru gongso tata kaya butula ora pandriting turangga hesti miwang duaja kang kegitir ora kata ingkang duaja duaja lelayu sebit put latala manharya werti paman harya sengkuning kang medal ing jawi nitih bendi dursasana nyungsung marti latala paman sengkuna ingkang sabun mendal ing jaba dursasana nyungsung warta paman sengkunar ingkang sampun medal ing latar nitih bokar dursasana nyungsung kabar kados pundi wigatining pasewakan paman mugi kababar wonten keng putra pun sata Kurawa kula pun surtayu cumadong dawuh paman putra pedhanyangan Bambang Swatama kepareng hanyadong dawuh paman iya ngger anak-anakku sata Kurawa kabeh wae dina iki mara gage tindakna telung perkara ngrungokna nggatekna lan nglakonana wa sing pirembugan ana Sitinggil Ngastina ngrembug babakan kakangmu Kurupati kang kepingin nambut silaning akrami kelawan wanita mustikaning Mandaraka Dyah Ayu Dewi Banawati nanging kabeh mau senadyan panglamare wis ditampa tetep ana pitukane tetep ana syarat-saranane pitukane napa man syarate napa kasembadan kakangmu Kurupati iso rabi karo Dewi Banawati kalamun sing maesi utawa sing macaki manten kudu satriya bagus sing tanpa cacat ora cacat laire ya ora cacat batine kamangka lumahing bawana ureping akasa satriya bagus tanpa cacat kuwi mung disarirani dening panengah Pandhawa adimu si Permadi ya Janaka begedien begedien Banawati niku rak riyen pacare si Permadi to niku lah kok dadi manten wae dadak njaluk syarat dipaesi karo mantan pacare. Wah niki ketiwasan lho Jangan sampai ini nanti ada kesempatan dalam kesempitan. Mungkin ndak wonten tembung CLBK cinta lama berkelonan kembali. Ngene ya Durmagati ngene. Malah saka perintahe gurumu Resi Durna supaya aku kon sambat lan nangisi Permadi supaya gelem mujuti kabeh mau. Senadyan Permadi lan Banawati padha-padha tresnane nanging gurumu Resi Durna duweni panemu yen to Permadi bakale gelem ngalah minangka wujud ngaturke dharma bektine marang kakange ya kuwi anak anggir Jaka Pitana. Kanthi cara Permadi ngrabekke kakangmu Kurupati kelawan Dewi Banawati iki kena kanggo cara Permadi bakal ngetokake jiwa kasatriyane. Pancen bener Permadi luwih seneng nindakake dharma apa maneh labuh dharma marang sedulure tuwa. Oh, makaten paman. Iya, Dursasana pancen kaya mengkono. Mula ora susah dadak karo ndhen gawe. Dina iki Sata Kurawa tak kanthi ngupaya papan dununge si Permadi. Lamun ana bebaya ing marga kang bakal ngalang-alangi
gegayuane kakangmu anak Angger Kurupati. Kurawa kabeh kudu jumangkah, kabeh Kurawa kudu kumrembyah. Nggih, ngestakaken dawuh Paman. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Swatama kula wonten dawuh Paman. Kaya adat saben ya kula. Metuwa njaba nabo bendhe beri minangka tenger budaling wadyabala. Pisan dandan kaping pindho mlumpuk, kaping telu kabodholake. Nuwun inggih dhateng sedika amit madal pasilan Paman. Aja kaya bocah cilik lakumu Satama. Umrek kang bala lumares Bundaling prawadya kuswa warna-warna busanane sakehing prawadya abrabusana nira swarane rame gumuro pindha ombake samudra yo bandera bandera semikir bandera katon dawa sumite rekuman lapan sorang maburan umur suarane panono wadya ingkang kacikir sajaya mirani rasa kutura Sadaya mirani
Pas. Pas. Wih.
Yo, maju, yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo yo yo.